Nuwun inggih, para kathah sedaya bodhi kakung dalem tindak satu kinematan. Ing bangsa sasebut patalipun kabar ka Sang Patih Pujangga Anom jasa nebut Pujangga Anom. Kados titik panahipun, kita sawarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng marsani kados paripurna dipun pagedaran. Ayo kira bocah bagus. Timbang terus sore-sore sowan-sowan ana pono. Rogo. Di sisa negeri itu juga kepada Mas Penu. Mas Penu diharap ke panggung. Sekali lagi. Oh. Boten kata lebih tidak rasa mati pucuk ganong yang sudah berpucuk ganong. Kakirin didik. Tumenggung Anom Yudho. Ikan kepis lagi gondok bantaran ikan temu jawa tereng projok ke diri sak berubah di ngelamar ke semar dengan jenjeluk Dewi Songo Langit. Thank you.
Sik selambune ben dipasang nih. Kuwalik sing bener to, Bah, sing bener, Bah. Sing bener ngono lho, bolongane kuwi enek kuwi lho bolongane. Loh. Lebih peparane yang di arepe. Kok sik to, Bah. Kuwi kain putih sing dijeber nek kene iku ora kok angkreng no ora. Kuwi ning ngono ditutup panas sing ngendang iki lho maksud e. Mbah bocah kok iki cara kasarane cah sekolah kemah ngono kok. Yo iso-iso pokoke awakmu joget iki sik kok kene ketok. Wis to salah kok pak digendangi. Olah kayak motornya sambat panas, bukan cani sini kini ke tisu, Pak enggak, orang sambat panas kok, Oh, isu mah, bisa ini wajah panas kok kulon kok, Yo, Lupi, lo kain putih mbak unggahnya ben ketok malateng mbak tutupi bocah kok wis sing redup ora kabeh kok wis sing redup mateng tok iki kok oke wis ayo kira-kira iki yo enek-enek genjot ning ngarep dhewe iki lho weh lakuane sapa kurang trimo kaya nggon buri Kau saboyo, potro. Hey!
ya.
Thank you.
alon-alon pokoknya kelakon germet-germet waktu ini selamat biar bocah bagus kacak mikir on lo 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 ayo ngomongin Saboyo Putra Awas Ayo li Ayo li si kok dungo ning dhuwur. Lho. Lah tenan to, Bul. Dendane teken sik. Ora usah dicek. Nek gancleng pisan kok ya remuk. Tok gancleng to. Tok gancleng to. Tok gancleng to. Ih. Melok jarane arek BPJS e kok ya setengah bongko to. Ki mung jare panitiane diganti blabake. Wis disempopo. Hah, dibongkar kabeh. Sik bol. Iki percuma. Iki diganti panggung percuma lho pas dog-dogane pecah kok. Oh, alah. Pas nggon-nggone mlebune lho. Pas lah pas noke. Nah. Hei. Nah. Oh, ya mancalku kleru, Mak De. Japa nono. Mancale kleru. Nah pengen mlebu mancale rene gak tak keren ngetan malah gak anu tak mlebu. Wis pomuk, wis. Diteken. Lagi apa gak montir diteken lho. Heh, iki wis iki tanggapan jaran apa pasang genjot ade. Pasang genjot no. Iki rencana pas manan to? Heh. Alah bengkong bisa mlebu, Mbak. Bengkong. Wi pomong go palesan mancing paling iwak ya musak ubot. Alah, kan nemenan. Yo to. Ayaran sak pira ukek-ukek wesi sik panggung duka ukek lho. Yo karowan kok. Kalem ya kalem. Oh, wis. Wis. Kowe ketut kok. Mamula to. Yo nyadek kok. Ngerti kok. Lha wong dedekmu sak meter kotor ora dedek enekan iki. Ayo. Iki nah. Ade yo ngimbangi wektu iki. Cah pang. Cah rekan iki ndol cah pang. Wis entuk dhuwit pira, Nduk? Beh. Pemberitahuan mengke barangane mboten sedhep. Wingono kuwalik.
Amergi genjote berlubang. Pun cukup ganongan mawon mungkin mantuk sarang-sarang kulon niteh truk. Wes Pak polisi ini ya benro, Pak Babinsa ini benro. Anane molone metu gara-gara panggung Pak nggih. Mekke jam gangsal, pokoknya sementing aman Pak. Aman. Wes ana dengan jempol teng jam 5 bar itu. Jare tambang barisa. Ya barisa ngopi 50. Wong sitok tapi. Wes pawong. Iki gara-gara molor wektune ya panggung lho ya. Ira kena disalahno, Bol. Larep nyalane panggung wong gendeng ngarep Pak Dur panggung ngono lho. Sesuk rogo lak prai to. Heeh. Wong-wong gak ana bengkel pandi. Wes. Wes mari tak saduk. Bali munggah ngene. Cuk. Kalah aku. Kene iki panggung akal-akalan, Bol. Terima bongkar, tapi mbuh pasange piye iku? Wes porong. Heh. Yo, apa tuh kuwi? Ora enek hubungan. Hubungannya karo kira enek. Wes tenan porong. Eh, sing safety lho. Ora safety blas kok gak kenceng blas, kok gak dilot iki to cah pang iki. Awene men gak elok. Wes. Wes. Ki karo ngenteni panggung, Bul. Tak celuke adikku, Bul. Aku ning kene iki yo nggowo, lek yo tak gowo. Anak yo tak gowo, adikku dhewe yo tak gowo. Ngono. Heeh. Sopo? Sip. Metu sik. Ben metu dhewe. Heeh. Tanpa ngung. Pajak gonge yo owah. Beme rada lemu tanpa ngung. Weh, lagi yo terwelu ning kene. Tapi to deh. Tak tudi, tak tak dinto deh. Rak tudi tudi kentung dinto deh. Panona alus, bilir alus, birung alus. Sebare sama pare sama kare bulu. Dinto. Saya hop, balik. But Kesit, rene. Bu! Wah, ya gijoko tadi, bu, juga gijol nih ngono. Gijoko piye, medun tene gak popo. Namun gak pakir gak gijok ya. Kok gak gantak dah. Eh, dia gijoko. Iki nama tak jogo, bak. Tak tinggal kotaan gue cangkep, bisa berut. Gitu, anu, gitu. Hey. Runtah. Runtah. Khusus kesit, runtah atau sampah. Eh, apa nih rusak? Hah? Rusak. Sepote banteng, no. Eh, bu, bol. Bu, bener ya, bu, bol. Sing lagunya sing panen alus, silit alus nih lho. Lah mau silitnya mau rempelan toh. Saya tau rungok toh. Rungok no. Panona alus, bibir alus, silit alus. Hey. Panona mendrat kena tai aring mulus. Kena anu cok. Cek toh, eh, bener toh. Balik. Wes. Ayo Bu, dijogo Pak Dhe, Bu. Ngene ya. Tenang. Yo. Oke. Ajene kene, kowe dijogo Mas dhewe. Yo lho. Apa do sak meter. Sik. Ki mbok ki opo? Lorot. Ogah. Ora apa-apa. Ora loro piye rumahnya nek. Heh, tanona alus, bibir alus, silit alus. Ayo. Kerja maju, yang lurus. Jadi saja ini masalah. Orang nubruk pojok, golek uang buat ini. Ini tenang, Bon. Weh ngadek kok, Bon. Weh kita, kok gelo karo bobo sih, tok itu sih. Kok gelo apa sih, tok? Kita punya dendam pribadi. Kayak sapete, sarombongan, kayak ngomong awur, kayak ngomong lho. Ini kayak satru dewe, kayak. Orang. Ono gesit sing ngambung modele. Ora. Satru dhewe lelehane kene kono. Bandingan entutno lagune dhisik ngepure keri. Joget, iki jogo. Ayo bandingan sik. Joget sik. Bandingane engko terus munggah. Keok. Panona. Beh. Bapak termenung ning pojokan tok ya bayaran ya.
Mbok awak dulur-dulur iki. Heh, ya apa to? Heh, katoke bokeh suwe. Katoke bokeh suwe. Suwean pisan. Iki lek pisan. Iki lek iki suwean pisan. Suwean pisan. Suwean pisan. Suwean pisan. Cepat kok yo ora to, Bul. Suwean pisan. Suwean pisan. Terus terus. Suwean terus terus. Terus terus. Ya, Randy, Gesit, Kabuk, Pupuk, Cek, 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 Oke. Cek, Cek, Aku Cek, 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 Aku Cek, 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 Rodok dek bu, lah. Lah lah ngajak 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 bu ngajak bu. Iya teki. Eh, kata Evo kayak gak sepi lah, kok nggak kata orang itu siso. Iya tak bubu nggak kata Dewi. Di tinggal nama mau penak mantan gue ya. Pe munggah kan yo menak to. Iki gawe kok jujuk mengarep e bundake. Kenceng ini lho. Kenceng. Eh, iki ya. Ngerti lek batre praktek iki. Heeh. Bisa wae. Hari-hari digeremet deh. Eh, Bul, anu, Bu, Bul. Iki arep ngadeg nek tangane iki cekel pupu iki gak iso. Tangane gak teko. Iki dicono yo breset. Ngene paling penak. Kowe mau gendeng wong lanang-lanang to? Mau gendeng wong lanang-lanang?
Iki muteng. Kowe awak gak gelem gak? Bih. Lah emang kowe cowok apaan ya lanang? Bomong iki pedes disempake gelem iki. Yo kon dene wong edok-edok kuwi to. Maksudnya kru newak edi, weh, orang penonton ngono lho. Ya mburi berarti penyanyi, penyanyi, oke. Edre kan edeng. Coba ngetok nih. Oh, di sikil, bener. Panonang. Alus, bibir alus, silit alus. Jadi itu lagu ganti tuh. Kok silit alus? Coba sono kan. Bokir suaraku kita wae. Lah wong aku ra nyuwek belas e. Heh. Padha nyuweke kabeh. Enak ngono ae. Eh pesane suwek. Ayo sit di papan sit. Ora apa-apa kok. Matane nguri. Cek cek cek. Nek bapak kecit hukuman. Bapak Lurah niki nyuwun sabetan. Sabetarit ndas. Piye, Bos? Tiarap. Tiarane penjara ra metu-metu. Eh, lagi acarane iki apa langjer lan manten kok. Oke, oh dalan janten. Ya ibarate kaya nyadrenan ya. Bersih desa. Ayo didongakne bol masyarakat desa Mungkung Kidul rezekine lancar sakwise nanggap raga Samboyo Putra. Amin. Sing panenane brambang taun ngarep muga-muga brambange gedhi-gedhi bol. Amin. Sing nanggap apa sing nandur pari, parine iso mrisi-mrisi. Sing klambi putih muga-muga disawer. Lah sing klambi putih muga-muga Pak nyawer. Bapak Lurah. Nggih. Pak Lurah niki Doraemon pun monggo. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Shalatu wassalamu ala Rasulillah la qaula wal quwata illa billah apa badu. Ingkang kula hormati lan kula mulyakaken
sesepuh bini sepuh langkang dipun sepuhaken datang mugong kidul lepen. Ingkang kula hormati panitia, kru panitia jaranan ing mugong kidul lepen. Ingkang kula hormati Forbincam Kecamatan Joso, Bapak Babinsa Babinkan Temas berserta krunya. Yang saya hormati dan saya banggakan semua warga Mugong Kidul Lepen yang berbahagia pada siang hari ini mengadakan kegiatan jaranan Rogo Sambudo Putro. Samboyo Putro. Samboyo Putro. Ngapunten. Sembodro. Saderengipun monggo kita sareng tansah syukur alhamdulillah rabbil alamin. Ing dinten punika saged ngawontenaken kegiatan nggih menika berupa kesenian Rogo Samboyo Putro datang Kidul Lepen khususipun warga Mugong Kidul Lepen dan panitia adik-adik semua karang taruna yang ada di Desa Mugong khususipun karang taruna Desa Mugong Kidul Lepen yang saat ini mengadakan kegiatan seni Rogo Samboyo Putro atau jaranan Sangin putih mas lagi, Kediri. Yeh, Ketami. Sangin Kediri. Yeh, alhamdulillah, rabbil alamin. Bapak ibu sekalian dan rekan-rekan, adik-adik panitia, khususnya warga Desa Mugong Kidul Lepen, dalam nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kata ipun, gua pilih dalam lembe saged cuan datang mriki panggenan, amargi niki wau kula datang ngaten kegiatan datang Surabaya, lembe dugi langsung tidak mriki. Ngapunten sangat, kalau wau mboten saged buka, tapi wau pun kau pasangkan dumateng panjenengan pun Pak kami tua pun Kidul Lepen, matur suwun Pak Wau saat dereng pun sampun buka. Bapak ibu sekalian dan adik-adik semua, semua warga yang hadir di sini, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih dumateng panjenengan sedoyo. Ingkang sampun kerso ngeluangkan medal kagem ngerawuhi seni hiburan. Rogo sampun.